nyanyi opio ngono. Mosok muni, Dik? Lah jenengan nyetan lho. Opio. Wis tak kawat iki. Oh, kawat Leslie. Mesti kawat. Ora tau Dik, ben mbok kawat-kawate pedot mah nyisih ning ngene iki. Anduke. Mbok gandane tau, Dik, malah mencelat metu. Duke. Lanjut. Kandhane wis mbokku siji wis tenan, Mas. Wis mbok gandhen iki kan rek iki lak ya ning omah iki mupu anak. Anak iki. Kono anake lak wis gedhe-gedhe kabeh wis nyambut gawe kabeh. Lah iki ngopeni anak neh, ngepek anak-anak wong. Lha kok aku pas dolan rono, gendong karo gendong anak sing cilik kuwi. Aku liwat, yu iki. Heeh, iki mak lawer ngono kuwi ya. Ala, rekake diasi dhewe. Jarike sing mak lawer maksude. Kene jeng iki kan. Injih, Mas Petro, pripun? Dalem menika sowan wonten dalemipun Bapak Ibu sinten? Mas Gunadi. Mas Gunadi. Lan Pak Sakyo. Oh, ngaten, injih. Adicaranipun Walimatul Aqiqah. Oh, Walimatul Aqiqah, njenengan. Iki Mas Gunadi iki nampa nugrahaning Gusti Allah pikantuk momongan meneh sing nomor loro. Oh, ngaten. Nuwun sewu menika putrinipun, Laras. Mas Gunadi ingkang ngagem petak menika. Heeh. Ketok kok, Mas. Ketok piye? Ora sah mbok kandhani. Ketoke nenggon ngendi? Wong nek poso ki mesti pucet ngene. Bojoku nisik ya patang wedina lagi abang cayane. Kan poso kuwi mau. Poso. Niki nembe pinten-pinten dinten, Mbak? Sing babar oh lagi seminggu ya bener nek poso. Ngapunten nggih, Mas, ngene iku bojoku lho nek jenengan seger kok. Lah kok mulai tadi. Ki melu ndonga Mbak Tika. Ngaten. Muga-muga anggone tasyakuran Mas Gunadi entuk barokah ing Gusti Allah. Putra sing ditasakuri sumpen dadi putra sing salehah. Amin. Bekti marang wong tuwa. Amin. Bekti marang agama. Amin. Migunani nusa lan bangsane. Amin ya robbal alamin. Nggih nggih. Ya sengene Mas, genting awak dhewe saka Sang Kuryang. Ya. Nek ndonga ndaki-ndaki ki sajake kok ketoke kok wagu. Wagu. Umpama ki ndongone karo ngudang ki lumantar tetembangan ngono piye? Ya. Mas Mas Gunadi. Mas Gunadi sekalian Mbak Gunadi. Mbak Suryani. Mbok menawi kersa Mas repot mboten nggih apa wae dhewe sing rono nggo dokumentasi. Oh iya ya, di syuting. Oh iya. Nggih, tak nyaket. Waduh ya ampun. Ayu banget putrane. Jan cantik mingir-mingir Mas. Nggih. Oh niki sing ageng. Nggih, Mas Muhammad. Anakku sing ayu dhewe besok pintar sekolah iki si jabang bayi iki pomo wis iso ngendikan piye Mas mesti ngomong ngene ngomong piye wah bapak ibu kowe iki nanggap wong edan-edan iki sampeyan nek nonton syutingane nek wis gedhe ya Mas ya anja sapa wong edan elo kali kowe kagak enggak gitu-gitu juga keles yang bener baik loh Petro kok keles loh yang bener baik apa tak canggih wah ketinggalan media kowe kalau nggak suka nonton Mas Boy gitu Mas Gunadi ini mau film Boy anak jalanan kuih Boy Mbak Suryani ini Reva gitu Mondi Edian, aku mah. Kowe biirah. Boeing ganden bi sorti. Gitu Adriana. Reva buahmu, Reva nol ya. Yen wis bisa nyambut gawe. Kudu mlaku. Sak benere dawahipun kekudangan langgam putra Nuswantara katur spesial kanggo jabang bayi nggih jamanan yelanaku aja mikir nanti
syukuran bayi tok ning ya paling ora wujud penghargaan Mas Gunadi kalian garwane. Nek jenenge Piai Putri ki Mas bojo garwa kuwi nek jeneng lairke nggih ngoten nika nggih butuh nyawa paribasane. Ngene iki yo nyenengke ibuke. Perang sabil ibarate. Yo yo to yo. Aku ki tau lho padu mbek bojo. Gara-gara rebutan wong lanang mbek wong itu ora kosa ndi. Bojoku menteng kelek wong lanang lang genah ora perasaan mangsane bayangno wong wedok kira kosa tenan. Zaman aku mbayai ibarate perang sabil, perang bejane nyawaku ketut ngono kuwi. Ya bener ta, bojomu ya ngono, aku ya ngono, Mas. Aku ya mau kalah no. Piye? Wong lanang ya lekoso coba bayangno zaman aku sunat, aku lah ya ngono. Heeh. Ah wong sunat ki ibarate ya perang sabil. Hanya dokter ngatuk cleng pelantai sing ngetok. Mangsane. Ya rasane dokter, sekarang kan sudah modern. Tak pake. Banyak teknologi canggih. Enggak pakai pisau-pisau tajam, enggak ada yang sinar. Oh. Nek luwih ngirit neh ya gawe ning kali. Enggak pake. Keceke watu. Bah. Oh, jenenge wis lan kodrate ya ngono kuwi ndak sambat. Lah mulo jenenge wis kodrate iki wong lanang karo wadon iki derajate padha. Ora usah kok udul ndi sing penak ndi sing rekoso. Mangsane. Ning ya mesake lho, Mas. Mesake piye kowe ra ngelingi aku jam. Lara banget pokok ya Allah, Mas, ning kene iki. Lah kene. Sambate ya ngono kae wong bayi iki. Ning ambakno rekoso wong bayi iki lak ya omong sunat ya. Rekoso pisan lak ya wis. Wong bayi iki kondor rekoso ya cetat-cetet kae ngopo? Witeken nggih, Bu. Kaya bojoku kae. Wah, bayi iki lara tenan, wong anak ya papat. Ya wes, neng ngono rasa udur ya. Rasa, dadi padha diangkat bareng-bareng. Oh iya. Bisa gawe. Gawe bisa. Gawe bisa. Tasyakuran. Tasyakuran dipun pitados malian kali Gusti dititipi meneh ya Mas. Momongan. Mula wong tasyakur kuwi ana ayate. Apa? La ing sakartum la azidanakum bala ing kafartum inna adabila sadid. Edian Petro ya Allah. Ben sore melu TPA ya Allah jos pira? TPA ikrok loro len. Tak kira jos pira. Kok cah cilik kae. Aku ikrok papat tok jare. Urupe rong gandeng-gandenge. Iya ya. Piye artine ayat kuwi mau apa, Truk? Sing sapa wonge gelem syukur, kuwi bakal ditambah nikmate meneh. Oh, ngono. Lan sing sapa wonge kufur, kuwi Gusti Allah bakal paring bebendu. Oh, dadi ora pareng sambat. Ora pareng sambat. Apa disyukuri? Kudu disyukuri. Oh, ngaten. Tenan lho, Pak, nggih. Kerja sama lho Mas Gunadi nggih. Pokoke ampun sambat. Biasane piyai kaku ki nek bengi-bengi dijak lek-lekan kan ya rada suloyo to Mas. Wis kesel sing makan ya. Adus nungi.
sadel bis, Mas. Mas. Ngen kula dijoki nggih. Eh, sini-sini. Lah wis disuguh ngono lho. Ah wong yo nggon aku loro sentek iki lho. Walah, apa kelegen? Wah, aku wis melek jane, Mas, mengke khusus ngen kula wedange gulane mang dheweke, Mas. Oh, nek legi rak suarane. Ora kok takon dheweke 5 kilo ngono tak go mulih. Kowe iki dodolan apa ta? Nah, Mas iki ya mau. Aku kumpul Mas iso kebu banget lho. Ini. Ya patut dicontoh dong karang-karang. Lah kok iso kebu banget iki? Mas ini ya. Wah, aku teko mau ning pondokan langsung dadi panganan wedang maem. Sangka segepe rung tak pangane dikukut meneh. Wah. Ya cah kuwi mau. Lah muni teni tek eram. Heh. Woi. Eh, diganti ke mau. Diganti. Iya. Iso gawe piso. Piso gawe. Gawe piso, Mas. Aku tak ngincipi sithik. Ora teges klatuk utawa lancang. Mas Gunadi iki nyuwanten sithik. Oh iya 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 iya. Coba. Marameng atiku ngaten. Coba Mas jenengan. Piso marameng atiku. Menika lambange jenengan pun marem sanget menika putra kalih menika monggo. Gak enjoh itu. Belas pun mboten saged. Ya Allah dadi priksake, Mas. Ora iso nyanyi maksudnya kok. Oh, sembrono kuwi kok priksake. Oh, kalah kemalaman. Ya tak kira efek puasa tadi. MC ini kuwi Petruk apa Bagong kuwi? Lah kenapa Petruk iki anane wedok? Lah iya malah dudul dhewe kuwi Petruk di Bagong kuwi. Petruk Bagong aku atus noleh. Heeh. Kula Petruk kok Pak, enggak ngono. Petruk kok lemu. Aku pun yang gagas ki, Petruk kok ususnya brodol. Aku ya kuwi apa ta kuwi? Aku ya bales no. Piye? Petruk kok lemu aku yang ini. Oh Petruk kok panok dhewe aku. Pakai Petruk mbiyeh-mbiyeh aku. Pokoke ngeyel. Ngeyel no. Wong kemalaman. Ya, kerek-kerek iki dijogeti sing seru. Ya.